Pepuntoning ngatur, kula ingkang minangka raga Suli Salira, talanging basa Ibu Endang Ismayawati, nampi pasrah calon pengantin kakung. Mbok bilih wonten kunyak ganyuk saking reh tata krami, mboten langkung nyuwun pangapunten. Ing salajengipun wekdal kula sumanggaken malih dhumateng pranatacara. Nuwun, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kinarya jangkepi laksitaning adicara lung tinampen calon temanten kakung saha syarat sarana peningset wonten parangipun katuraken salah setunggaling upakarti kepareng jumeneng ingkang piranting pakurmatan Bapak Bardono ugi Bapak Sugiman Dwi Nur Seto saha Ibu Riyadmi Ningsih. Kepareng katuraken salah setunggaling upakarti saking Bapak Bardono tinampi Bapak Supardi. Sanggan sesanggeman ingkang wenan molo ramaaken calon temanten kekalih Rakai Mas Sekar Kinanti saha Bagus Diki Dwi Nur Seto wonten astanipun keluarga putri. Sesanggeman sampun kapasrahaken dening keluarga Bapak Sugiman Dwi Nur Seto dumateng keluarga Swargi Bapak Estu Wiji Kuncoro. Sampun tinampi salajengipun kepareng ugi kapasrahaken salah setunggaling upakarti dening Bapak Sugiman Dwi Nur Seto tinampi ingkang kinarya Suli Salira Swargi Bapak Estu Wiji Kuncoro nyanipun Raka Mas Aryo Bismo. Salah setunggaling upakarti kapasrahaken. Kinarya ugi jejangkeping peningset tinampi saking Bapak Sugiman Dwi Nur Seto dening Raka Mas Aryo Bismo. Ingkang pungkasan Ibu Riyadmi Ningsih ugi kepareng ngaturaken tondo tresna tinampi dening Ibu Endang Ismayawati. Wujudipun angsal-angsal oleh-oleh dedaran kinarya tondo tresna. Pinilih ingkang kadamel saking ketan-ketanan amrih rumaket anggenipun bebesanan antawisipun keluarga Bapak Sugiman Dwi Nur Seto kaliyan keluarga Ibu Endang Ismayawati. Semanten ugi saking keluarga Ibu Endang Ismayawati ugi kepareng badhe ngaturaken tondo tresna ingkang minasan angsul-angsul tondo rumaketing anggenipun badhe bebesanan sepeketing pasederekan antawisipun keluarga Banyu Raden Gamping Sleman kaliyan keluarga Wadas Tri Dadi kapungkasi kanthi foto sesarengan monggo katindakan.